boten namung jagi lestantunipun toyo sarto, gesik ingkang wonten bantaran lepen wana mangruf ingkang wonten ing Baros Bantul menika ugi dados papan gesangipun ewonan peksi blekok Wana mangruf ingkang wonten ing Baros Bantul menika pancen migunani sanget menggaih ekosistem ingkang sampun wonten boten namung kangge jaga gesik sapados boten ical kala petani toyo menapa dening jaga abrasi mangrove menika ugi dados papan kesangipun ewonan peksi blekok Wisatawan engkang ngendangi baros ugi saged ningali kesangipun peksi blekok engkang sampun metahun-tahun dumunung papan menika Sawaneh kadang tani waleh jalaran kadai pun saben engkang wonten ing sakupenging wana dados sumber pakan alami koloni peksi blekok menika Saya malih Laladan Baros ugi mujudakaken setunggaling laladan konversi ingkang dipun ayomi dening pranatan, mila peksi bleko ugi saged gesang lestantun ing papan menika. Para wisatawan ugi asring ngungataken sesawangan alam ingkang asri menika dados objek fotografi. Saka kawenangan setayan lingkungan ingkang wonten ing Baros pancen tase alami salaran pancen kajagi lestantunipun. Sinten kemawon dipun awisi bedak peksi plekok salaran peksi menika mujudaken perangan wigati ing salebeting ekosistem ingkang mentah. Nanging menipun, mbok bilih salaran pandemi pengker. Papan menika ketingal kirang karimat. Ewa semanten, papan menika tasih pantes sanget dados jujukan wisata alam ingkang steni pun ukitase kapetang asli lan alami. mengatakan Adinugroha Lan Wendy Asung Pawartos